Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri azamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jam'iyah pengausan malam Kamis Masjid Nurus Salam Tegal Watu Trangsan Nggathak Sukoharjo ingkang kula hormati rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng makempal manunggal nyawiji wonten ing Masjid Nurus Salam dalam rangka tholabul ilmi, dalam rangka pengausan pengajian rutin ingkang dipun wontenaken wonten ing dalu menika. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah, beto ajaran dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beto keselamatan. Wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Masyiral muslimin rahimakumullah, kepanggih malih kalih kula Wahid Mak Klutik saking pengging Bapak Ibu menawi panjenengan mangkeh ningali channel YouTube kula Mas Wahid Mak Klutik Boyolali. Lah niki nembe kula rekam. Lah mangkeh sampai di rumah kula edit, kula upload. Lah nggih napa niku kangge mengingat kembali kula kira-kira dakwahe kurang priye ngoten niku kula nggih koreksi pribadi kula Bapak Ibu. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Sholawat sholatullah ala taha sholatullah ala yasin habibillah. Ya Allah kula nyuwun
bermanfaat. Ya Allah kula nyuwun selamat dunya selamat akhirat. Selawat malih. Salatullah Habibillah. Nyuwun dateng Gusti Allah mugi kita sedaya pinaringan iman Islam istiqomah. Allahumma amin. Mugi-mugi kelawan pengaosan dalu menika iman Islam kula panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, pinaringan kesarasan, pinaringan putra putri ingkang sholih sholihah. Barokahipun ngaji dalu menika muga-muga pinaringan kelancaran rezeki, rezeki ingkang halalan thayyiban, rezeki ingkang barokah, syukur bagi kathah, saged turah-turah, saged nggih dados nasabah, saged nggih mbethok sawah, saged nggih ragat sekolah, saged nggih ragat kuliah, saged nggih damel omah-omah, saged nggih tindak Mekah Madinah, benjang titi wancinipun sedo kapundhut sedo kanthi husnul khotimah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, nak rumiyin kula mriki sareng kalih anak kula. Nggih kalih anak kula nggih Pak nggih. Cak anak wedok Aisyah Nur Wahid. Riyen pas bertepatan kalih liburan pesantren. Mondok wonten pondok pesantren Muhammadiyah Klaten. Lah niki pas wulan niki ndelalah mboten libur. Lho Mas Wahid kok ora karo garwane? Dereng dangu Bapak Ibu, garwa kula sedo. Januari 2025. 30 Januari amargi jalaran gerah kanker paru-paru. Dados kula sakmenika ijen anak loro mondok kabeh enten dalem piyambakan. Ya wis duren duda keren. Ya wis ora apa-apa. Pramila dalu menika kula panjenengan monggo isi munggur kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Kita Bu. Rak mboten bosen nggih Bu kalih kula. Senajan duren, senajan duda ning ampun bosen Bu. Sebab manuk dara mencok neng pager. Senajan Buddha nak turu ngiler. Lah ora ana kancane. Lah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kula saged remen saged tindak mriki malih, saged bersilaturahmi kalih panjenengan sedaya jamaah Masjid Nurus Salam Tegal Watu Trangsan Gathak Sukoharjo. Kanjeng Nabi paring dawuh, barang siapa yang ingin diberkahi hidupnya, dipanjangkan umurnya, fal yasil rahimah, maka jalinlah silatu rahmi. Alhamdulillah
dalu menika kula saged bersilaturahmi wonten ing masjid menika. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan sampai saat ini, sampai detik ini tasih pinaringan iman lan Islam, pinaringan keimanan. Nyatane kula panjenengan tasih saged nindakaken kewajiban salat gangsal wekdal nggih to, kersa ngaji ngaos, malah riyen enten panggenan kula niku anggere dielingke subuh kalih rakaat, duhur asar sekawan rakaat, maghrib 3 rakaat, isya sekawan rakaat. Sabubare salat banjur maca Quran, rampung maca Quran Gusti Allah paring ganjaran. Sakniki kula nyuwun pirsa, kinten-kinten wonten ing dusun Tegalwatu mriki angger bibar-bibar maghrib lare-lare do sami maos Quran napa nonton HP, Bu? Pripun? Mriku maos HP. Mriki pojok mriko putrane maos HP napa maos Quran? Maos HP. Wong sing ngajengan maos Quran, Bu. Alhamdulillah. Nggih, pancen zaman sak menika niku kemajuan perkembangan teknologi niku semakin cepat sekali Bapak Ibu. Anak-anak yang lahir tahun 2010 sampai tahun 2025 menika dipun wastani generasi alfa. Nah, engkang laire mriko mandhap generasi beta apa nika kula lali. Nak saangkatan kula laire tahun 95 tekane 8 niku diarani generasi X. Generasi X niku tanda-tandane mau menerima perubahan zaman. Saka sing biyen durung ana internet terus mengalami perubahan, ada internet, ada komputer, ada HP jadul wonten nika. Niku kula mengalami niku. Lajeng ciri-cirinipun malih masih mau menerima tradisi lama. Contone wayang, ketoprak, dagelan, rodatan, hadroan, wonten tesih remen kesenian, wonten tesih mau. Niku sak angkatan kula. Jadi tradisi lama, lagu-lagu lama, Titik Sandora, Elvi Sukaisih, Rhoma Irama, wonten tesih remen. Tapi juga masih mau mengikuti perkembangan zaman. Contohnya lah niki kula damel ngenten iki direkam mengke terus mengikuti perkembangan zaman masih mau. Niku generasi kula. Generasi X. Lah lare-lare panjenengan Bapak Ibu kados adik-adik niki wau sing do sami ngaos ngaji niki wau. Siapa mau sing ngaji mau jenenge sapa, Mbak? Mbak Nailanya, Mbak tak sangoni ditabung ya. Didum karo adike. Ya. Maju diambil ya. Ya sini karo adike mbah pira ki mau jujul bensin nak. Oh ya, didum karo adike ya. Ditabung rasa nggo jajan ditabung. Ya nak cukup karo nggo jajan. Anak yang lahir tahun 2010 Bapak Ibu diwastani sampai sekarang generasi alfa. Dia lahir sampun ada teknologi internet, komputer pun don sami canggih, HP pun wonten. Mula Pak bocah putu panjenengan umur 2 tahun iki wis iso nyekrol video nggen HP, nggen apa nggih? Umur 3 tahun niku wis cekeli HP. Kamong jenenge HP ngenten iki. Urip jedul mesti butuh ragat. Mundutke pulsa, mundutke kuota.
Dados generasi saniki, generasi alfa niku lahir ceprot niku wis ragat. Ragat nggih nguripke niki. Nggih napa nggih? Cobi putune jenengan kok sehari mboten beto HP, ora nyekel HP kira-kira pripun? Nesu nangis. Masa HP siji nggo rebutan karo putrane kok nggih to? Wis kono wis ben daripada nangis ngoten niku. Inilah generasi yang lahir tahun 2010 ke sana itu sudah mengalami ini perubahan gratis. Dari kecil sampun kita sudah mempersiapkan niku wau. Pramila kula panjenengan kedah mampu mengendalikan, mampu menguasai. Pancen zaman sakniki Bapak Ibu lare-lare niku kokean dolanan HP kurang sinaune. Nggih napa nggih? Niku nak nggen kula mriko, nak mriki ngapunten nak mriki. Mriki nggih sami mawon. Jas buka iket blangkon sama juga sami mawon lah. Mula kedah orang tua, Mbah Kakung, Mbah Putri yang mengendalikan, mengatur penggunaan gadget niku wau. Sebab menawi mboten dipun atur ora dikendalikan, mengke ingkang rekaos ingkang rugi nggih putra putri putu panjenengan piyambak. Wong kula iki mengamati semenjak ada corona rumiyin niku anak-anak MI ngen kula iki mulang MI. Niku daya bacanya menurun gratis Bapak Ibu. Daya konsentrasinya menurun. Apalagi daya mengerjakan soal, pemahaman soal itu sangat sulit sekali lare-lare zaman saniki. Ono soal, ono bacaan, ono soal. Misalipun Pandhawa ono 5, Pandhawa iku ono iki. Terus enten soal, Pandhawa ono pira sebutno. Nah, zaman alitan kula niku digoleki dhuwure. Ning macah saniki mboten. Pak Guru, nomor setunggal jawabannya nopo? Tidak mau berusaha untuk mencari. Ki lho Le, nggon bacaan ku yang ono, mboten pleh nyuwun pleh takon wae belis kok ngoten. Ndang gelis ndang rampung. Oh, generasi saniki ngoten niku. Kurang bejane malah dibukake HP wegah maca. Buka aplikasi Cici. Buka ceklik dipoto. Pandhawa ana pira, sebutno jenengane Pandhawa. Cekrik, urung ana sak menit, Bu, wis jedul jawabane. Niku teknologi lare-lare saniki pun ngoten niku. Dadi Pak Guru lagi golek jawabane niku, bocah wis ngerti. Pak Guru, pinjem HP-nya ngapa? Ngapa, Nduk? Mau mencari jawabannya. LKS niku dipoto. Cekrik. Le, Pak Wahid niki jawabane kanten nulis. Saniki ngoten niku Bapak Ibu. Lho, gurune kalah. Lah pramila kula panjenengan monggo anak-anak kula panjenengan estu dikendaleni anggenipun sinau. Zaman canggih menawi mboten diatur malah nanti disalahgunakan. Judi ojol, lajeng game. Akhiripun niku minat baca berkurang, anggenipun sinau ugi berkurang. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Lah niku nggih Bu nggih. Mula putra-putrinipun monggo digatosaken anggenipun menggunakan gadget. Nggunakake ya kena ning ana wayahe. Wayah TPA nggih dipun aturi kapure tindak TPA le galo Masjid Nursalam wis ana panggilan TPA. Ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada teman-teman yang mau TPA. Ngoten niki, mriki ngenten iki mboten. Mriki enten TPA-ne mboten to, Bu? Enten. Biasane lare-lare ngoten niku. Halo kancamu wis celak-celuk, ayo ndang berangkat TPA. Disemangati anggonipun TPA disangoni sing kathah. Yo, iki sing salok nggo jajan, sing salok ditabung, sebagian diinfakke. Dari kecil lare-lare dilatih kapure
berinfak. Ngoten nggih Bu nggih? Lah pun niki nggih lare-lare niku. Saniki masuk materi. Malaikat Jibril niku nate paring nasihat dumateng Kanjeng Nabi. Kula pendet wonten kitab Nashaikhul Ibad karanganipun Imam Nawawi. Malaikat Jibril paring dawuh, "Ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun." Muhammad, uripo sakarepmu, hiduplah semaumu, tapi ingatlah kamu pasti akan mati. Kula panjenengan niku didhawuhi kon urip sak geleme, semau gue, sakarepmu, sak tingkah polahmu. Fa innaka mayyitun, tapi ingatlah kamu pasti akan mati. Pitados mboten Pak Bu? Halo halo. Ibu-ibu niki benjang bakale camat calon mati, calon mayit. Pitados mboten? Pitados. Bapak-bapak bakale camat, pitados mboten Pak? Pasti. Pramila niki wa malaikat Jibril dawuhaken, "Ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun." Muhammad kowe urip sak sapira suwemu sak karepmu, tapi ingatlah kamu suatu saat pasti akan mati. Jenenge mati, kematian niku dipun gambaraken kados dene witing kelapa. Kados napa Bu? Wit glugu kelapa. Wah kelapa, ngertos wah kelapa nggih Bu? Krambil niku lho Bu. Wit krambil niku wonten ingkang nembe manggar, berbunga, gugur jatuh ke bawah. Enten mboten? Enten. Niku contohnya adik kula ki Mbak. Kula niku gadah adik umur 7 hari, kula kelas sekawan MI niku karena prematur meninggal dunia. Masih kecil niku masih bayi meninggal dunia. Enten mele ingkang bluluk. Bluluk wis to. Bluluk jeblok. Nate ta Bu? Bluluk jeblok niku diibaratke lari-lari. Ada yang usia anak-anak meninggal dunia. Mriko nggih kula mriko ya enten contone. Gara-gara dodol dahar some keselek jak omong koncone. Keselek cilok some niku terus meninggal dunia. Enten malih usia remaja SMP. Niku rencang kula, rencang SMP. Biasane ya malam minggu ya dolan bareng, bal-balan bareng, turu masjid bareng. Delalah Seninnya dikabari kula sekolah SMP 2, rencang kula SMP 1 Banyudono, kula SMP 2, mantu sekolah dikabari meninggal dunia. Donga kanca SMP cek cilik Bu, SMP meninggal. Enten malih ingkang tesih usia sekolah kuliah. Kula riyen zaman kuliah enten Setain Surakarta, rencang kula Mas Vicky kanca kuliah ya meninggal dunia. Usia remaja iku ibaratnya nyamplung gitu. Enten malih usia pun sepuh. Usia sepuh. Contohnya bapak kula umur yuswa 59 tahun dereng pensiun, guru SD wonten SDN 1 Ngrombo. 01 apa 02 ya kula kesupen, Ngrombo Mbaki Sukoharjo. 01 SDN Ngrombo. 01 Mbaki Sukoharjo. Niku ya meninggal dunia. Kamangka dalune bareng aos ngaji kalih kula, boncengan kalih ibu. Pagine meninggal dunia. Usia enten sing mbah-mbah pun usiane sepuh 70 ke atas. Wayah gremis-gremis ngeten iki tindak masjid, delalah kebleset ngangge mantol. Tiba dawah meninggal ketutupan mantol. Lengonange nggih kanca kula. Mbah, jebule pun mboten enten. Enten masjid pun sepuh mbah niku mbiyen nderek grup hadroh ngene kula. Mbah tukang nutuk terbang. Blung, plak tumplung, blung ngoten niku.
meninggal dunia ketika gane tukang rese-rese masjid, tukang nyekleke masjid niku meninggal gremis-gremis posisi nggih mantol, mbah kepleset napa pripun posisinya meninggal. Lah itulah, ingatlah fa innaka mayyitun. Dereng dangu ibu 3 tahun yang lalu, 7 bulan yang lalu garwa kula. Umur 44 tahun. Masa pantaran kalih kula. Gara-gara gerah. Lah itulah al-maut. Namanya kematian. Di mana saja kapanpun pasti akan mendatangi kita, Bapak Ibu. Nggih, Bu nggih? Pramila nggih niku mau monggo pramila kula panjenengan mumpung isih urip. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Gitu Bu? Ora bali. Mboten bakal bisa bali. Lah niku. Mula ngendikane tiyang Jawi nika nyawa gaduan, bondo titipan, pangkat derajat sampiran. Pitados mboten? Nyawa gaduan panjenengan niku digadohi nyawa ken ngrumat. Dirumat sing sae. Ditirakati diria boy zikir lan sulo jangan tilali. Zikir lan sulo jangan tilali. Dikatai zikir Bapak Ibu jenengan beraktivitas apapun kados kula wae kali nyepeda ya sallallahu ala Muhammad. Weng, wah dilanggar. Weng tekan kono cegatan, jegagi. Aduh, waduh, cegatan. Pak, niki lewat mriki saged mboten? Kalau sepeda bisa, Pak. Silakan, silakan. Oh, nggih pun, oh, jebule dalane mrika wau pundi ya? Didandani, dicor nggih Bu nggih. Enggak-enggakan mrika. Wah, nggih metune ngendi kula sejanen saged. Lah wonten niku. Dalam aktivitas apapun panjenengan zikrullah, eling emut nyebut asmanipun Gusti Allah. Baik zikir secara jahar ataupun zikir secara sirri. Nah, zikir jahar niku lisane sing muni. Niki wae Mas subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Saged niku utawa sholawat sallallahu ala Muhammad. Saged. Was mau sholawat, mau zikir niku dijahirkan. Maksudnya dikeraskan. Kalau zikir sir, zikir hati, ngunjal ambegane jenengan, mlebu metune nafas, eling nyebut asmanipun Gusti Allah. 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 Nak nyerot ngetoke ambegan Allahu Allah. Niku zikir sirri, ora dilafalke tapi diraoske. Niku. Nomor setunggal niku ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun. Ingatlah kita pasti akan mengalami kematian. Wong jenenge kematian niku pun dielingke nak zaman rumiyin niku enten ura-urane. Eling-eling sira manungsa elingono anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan
malaikat jurupati. Lagu ini dalai lagu gitu. Panggilane kang maha kuasa, gelem ora bakal digawa, disalini sandangan putih, yen wis budal ora bisa napa mulih. Sakniki jenengan ngagem rasukan pengaosan seragam sareng-sareng batikan kokonan, sakniki nganggo seragam dhewe, mangkat dhewe, mengke kondur dhewe. Suatu saat nanti arep nak pun ajal mboten saged ngagem piyambak, nggih to? Dinggokke dikafani, mula ngageme kain kafan. Kain napa? Kain kafan. Itulah pakaian kebesaran kita yang terakhir. Nah, sakniki panjenengan ngagem baju koko, jas seharga 1.500.000, baju koko seharga 250, kupluk seharga pinten kupluk jenengan Pak? 75.000, blangkon seharga 200.000, asli awak Jogja men. Napa niki? Surjan seharga 150, sarung gratis yang ngekai Pak Kaji. Oh, sarung enten ngentas mboten kula nggo. Lah wis tak kira gremes Pak, enten mriki arep tak nggo wis kadung tekan mriki. Lah, kalau kita masih hidup mungkin masih pakai pakaian kebesaran. Tapi besok ketika kita meninggal dunia, semua ditanggalkan Bapak Ibu. Nggih napa nggih? Seragam dinas dicentelke. Contohnya bojo kula, seragam dinas tak centelke enten ngen hanger, ngen lemari. Ya Allah, Dik, gur garek seragammu. Helm ya nang dhuwur lemari, seragam komplit, guru komplit ijik. Utuh, ijazah utuh ijik kabeh. Kabeh pangkat derajat utuh ijazah wiwit SD, SMP, SMA. D2, D3, mbiyen S1 cek utuh, tapi semuanya sudah tidak terpakai lagi. Nggih napa nggih? Hanya tinggal kenangan, hanya amalnya ingkang benjang dipun beto Bapak Ibu. Niku. Pramila kula panjenengan monggo ngatos-atos ngati-ati. Pakaian terakhir boten sanes namung kain kafan 3 lembar atau 5 lembar atau 7 lembar. Itu yang akan kita bawa menghadap ilahi. Gitu. Keruduke jenengan ibu-ibu yang pun seragam niki, pun seragamnya pun ngelempak pinten Bu? Pinten setel? Kuatah walah. Oh mula lemarine kebak, seragam kebak, produk. Napa meleh ibu-ibu niku hebat kok. PK kanan seragaman, nggih Bu. Yasinan seragaman, muslimatan seragaman, Aisyaan seragaman, senam seragaman, jagung manten seragaman sarimbit karo garwane, pesta ulang tahun seragaman, kabeh serba seragam. Mula kuat tahu seragame nggih to. Lah niku. Tapi ingat, besok seragam kita yang terakhir namung kain kafan. Nah saniki panjenengan kendaraane ngagem mobil, mereke macem maneka warna, kendaraane sepeda motor gontas gantos, genta-genti. Tapi ingatlah, besok kita ajal kendaraan kita adalah bandoso. Napa Bu? Bandoso, terbelo. Niku kendaraan kita yang terakhir. Saat ini jenengan saged numpak mobil didin. Mas Wahid, halo, nanti Mas, biasa. Wah,
Kados kula numpak sepeda motor rendeng deng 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 deng. Ijen jen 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 ijen saniki Bu. Ijen tong pundi Bu ya. Tumpakane pit motor. Ning jengben nak pun kapundhut mboten pit motor. Napa tumpakane kendaraan terakhir? Bandoso. Yang meluncur apapun posisinya, apapun kondisinya, angger wis dipikul berangkat. Mbah udan, mbah panas berangkat. Mbah gremis berangkat. Orang nganggo dadak mandeg. Nggih napa nggih? Apa ana tumen wong ngangkat bendoso jenazah udan terus sik cah leren sik ana tengah dalan kene sik leren mboten. Langsung lanjut. Pokok ndang dikubur ndang wis selak ngebot-boti, selak akeh urusane ndang rampung. Terneh koncone melu ngideg-ideg nggih napa nggih? Dideg-ideg yes kono Kang sepenakno kono. Dideg-ideg karo jejeg-jejeg ngoten niku. Bojone nunggone nang dhuwur karo nangis. Kacamatane ireng, kruduke ireng. Mergane nak nangis gen rapatek ketok. Tutupi kacu, sentak, sentuk, sentak. Alah Mas, sentak, sentuk. Tanggane nglirik. Wis Dik, iki pancen jatahe bojomu. Iki pancen takdire bojomu wis ta rasa susah. Nek enek apa-apa matur aku. Beres-beres. Oh, ternyata ada maunya. Nomor setunggal niku Bapak Ibu nggih. Fa innaka mayyitun. Lajeng nasihatipun malaikat Jibril nomor kalih wa ahbib man syi'ta fa innaka mufarikuhu. Muhammad, cintailah apa saja yang kamu cintai. Tresnanono apa wae sing mbok tresnani. Seneng bojo, seneng anak, seneng pangkat derajat, seneng harta benda, tresnanono. Kabeh tresnanono. Gayun fa innaka mufarikuhu. Tapi ingatlah semuanya itu pasti akan berpisah. Nggih napa nggih? Bojo isah pisah. Contone kula wis pisah karo bojo. Saiki statusnya nak mbiyen ketika runtang-runtung berdua status kawin. Sakniki statusnya cerai mati. Kalau ndelala cek urip pegatan ya cerai hidup. Nggih napa nggih? Status pisah. Oh sasa urung mati wis pisah kok. Contohnya niki mau do kasus perceraian lah niku. Bojo pisah, anak pisah, harta benda pisah. Ternyata mboten enten yang dibawa Bu. Mboten enten ceritane mayit neng kuburan nyangking tas. Jenengan beto tas mboten lho, beto tas to. Sakniki beto tas mboten mboten nenten ceritane jenengan. Cek yu ki mben yujah nak arep yasinan ke nganggo tas abang iki gawa sisan yu. Mbok menawa sesuk ana kuburan ana yasinan mboten. Mboten dibeto. Harta benda dilepas, ditinggalkan Bapak Ibu. Berpisah. Anak bojo berpisah. Semuanya, bahkan suami yang paling mencintai, istri yang setia semua berpisah. Reneng ceritane ngancane nang kuburan sewengi mboten enten. Kula ya bareng ngubur makam ke ndang mulih. Soale ya ora wani ning kuburan dhewe. Nggih to, ndang mulih. Mulih tekan omah cek gereng-gereng. Sebab wis nunggu sewulan punjul 8 hari kula nenggo istri sakit di rumah sakit. PKU Muhammadiyah Solo, Indrianti Solo Baru, Jebres Surakarta, terakhir Muwardi Karyadi Semarang, meninggal enten Karyadi Semarang. Loh, sekawan rumah sakit itu pindah-pindah. Karena sampun pepestanipun Gusti Allah gitu. Dilakoni mawon, dijalani mawon. Pasti akan berpisah. Garek kenangan-kenangan. Kula ki anggere ning omah lunta-lunti anggere nyawang buka lemari nyawang seragame bojone ya alah. Biyen tak ajak mangkat pengaji bareng. Saiki wis ora enek.
Hanya kenangan-kenangan manis mawon. Lah niku pramila Bapak Ibu monggo mumpung jenengan masih bersama. Pramila garwane dirumat sing sae nggih Bu nggih. Pupung tesih sugeng, pupung tesih urip monggo dirumat dibekteni. Keng putri bektan kalih kakunge, keng kakung ugi sayang kasih sayang sama istrinya. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Semua pasti akan berpisah. Niku, wah wis jam 09.00. Engkang terakhir, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Beramallah semaumu, tumindak sak karepmu. Arep tumindak nasar ya sak karepmu, arep tumindak sae nggih sak karepmu. Fa innaka majziyun bihi, tapi ingatlah semuanya itu pasti akan mendapat balasannya. Pasti akan dimintai pertanggungan jawabnya. Nggih napa nggih? Sebab setiap diri pribadi kita bertanggung jawab akan perbuatan yang kita lakukan. Seorang istri bertanggung jawab akan kepemimpinan kepada anak-anaknya. Seorang suami bertanggung jawab akan kepemimpinan terhadap istri dan anak-anaknya. Semua dimintai pertanggungan jawab. Lah niku pramila kula panjenengan monggo sareng-sareng kita nindakaken perintah-perintah dawuhipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki wau tiyang Jawa ngendikaken nyawa gaduhan gur sebatas nggaduh bondo titipan harta benda yang kita miliki isoh didaku duwekku. Wekku iki mergo akune cek urip, nggih to. Kula jenengan tesih sugeng. Ning ketika kita sampun sedo, harta benda yang kita tinggalkan sudah menjadi hak ahli waris kita otomatis. Nggih to, Bu? Padha kula ya ngono. Kula ki ndek harta gono gini kali almarhumah istri perumahan loro karo sawah siji, gandeng ibune ora ana. Bapak ibu keluarga istri ya ki sesuk omahe ndang disetake putuku. Sawah sisan. Nggih, ora-orane mboten kula setake. Akhire ya kembali ke anak-anak kita. Kula ndang kula setake ya selak dioyak-oyak. Semelang kula ora bineh ora kopen putune. Oh nggih ngono. Oh kabeh abrake go ngidul kabeh. Oh nggih, perumahan iki komplit tak tarik ngidul kabeh. Ke keluarga istri ya ora apa-apa. Pupung cek urip kula ngoten. Sebab nek ora urip wis ora iso usung-usung. Nggih to. Wis kula nang omah dhewe wis wae dhewe ora apa-apa. Ki kabeh sok. Niku dia nggo putuku kabeh ora kena mbok gawa. Nggih, kula pun pirsa, Pak. Kula pun paham. Harta istri itu harta istri dan harta anak. Harta suami itu hartanya istri ya, kula. Nggih niku pun pensione nggih anak kabeh. Kula mboten ajeng mangan pensione bojo kula. Kula ngangge gaji kula dhewe. Ngantos ngoten niku kula. Ya curhat Bu, bededek kok. Arep tak sambati sapa nggih jenengan niku. Nggih to. Alhamdulillah kula saged sowan mriki. Iso nglipur kula. Ngualik grembyang sinetron Indosiar dalam kenyataan. Dalam kenyataane Mas Wahid jebule. Dalam kenyataane Mas Wahid jebule. Dalam kenyataane Mas Wahid jebule. Kalau pit sepeda lipat jalo, iki nggo putuku digo ngidul Mas Wahid. Nggih. Kula pun gadah sepeda nika aku. Kabeh kukuti, Bu. Pit dikuti, pit kukut. Lah niku pangkat bondo menjadi hak milik orang lain, nggih to, Bu? Mula jenengan ninggali putra, ninggali keluarga niku tinggalana akhlak ingkang sae, Bu. Ninggali bondo nggih angsal. Ning kurang bejane ya dadi ngeten iki monggo.
Ning ora apa-apa nak tiba yang anak genapun cetha to nggih. Alhamdulillah mboten napa-napa. Pangkat tinggal. Pangkat derajat tinggal. Wis ana sing ganti. Guru ketika pun sedo ana ling ganti guru anyar. Pasti niku. Ampun khawatir jenengan, wah sesuk nak aku mati, lah yang imame masjid kene sapa? Ampun khawatir. Pun kathah gantine, Pak. Nggih napa nggih? Ampun khawatir, pun kathah gantine. Lah semuanya pasti. Lah niku mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Nggih Bu nggih. Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, ditirake Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seger tanpa dokter. Sehat tanpa obat. Sehat tanpa obat. Lemu tanpa jamu. Lemu tanpa jamu. La haula wala quwata illa billah. Pun tepleke dodone dhewe-dhewe. Sehat, sehat, sehat. Ngoten ya Bu nggih. Kuat, kuat, kuat. Apa meneh Bu? Ngoten niku nggih. Seger tanpa dokter, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu. Lah, nggo apa Mas sakit? Ya mbah goleki dhewe. Atine sing bunga, nggih Bu. Nak atine bunga senajan susah ya kena ning digawe bunga insyaallah awet sehat nggih Bu nggih. Pun niki pun jam 9 niki Bapak Ibu. Kula nggih pun pinten menit niki. Pun 50 menit boten sah dangu-dangu benjang dipun sambung malih Bapak Ibu. Kesimpulanipun monggo setunggal kita ginakaken umur kula panjenengan menika kangge ngibadah nggih Bu nggih. Mumpung masih diberi kesempatan hidup, mumpung masih diberi kesempatan umur panjang. Nomor kalih monggo keluarga kita masing-masing kita jagi, kita tirakati, ditirakati, diriyadhoi zikir lan suluk ampun ngasih lali. Putrane ken tirakat ken prihatin. Ngoten lho Bu nggih. Jenengan ya prihatin, putrane ya kon dilatih prihatin. Sebab zaman sakniki niku jarang lare-lare kon prihatin ku arang. Mulai dari keluarga kita, terutama kula sendiri niku dandani awak kula dhewe, ditirakati, diriyadhoi, anake dipondokke, ditirakati, diriyadhoi. Moga-moga besok kedepannya Allah yang akan memberikan jalan yang terbaik. Anak turun kita mudah-mudahan menjadi anak turun yang solih dan solihah, bisa membanggakan orang tua dan keluarganya masing-masing. Allahumma amin. Kupadu duwe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih, mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot, petuk encik tawa roti. Wong urip pancene yo abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.